Dok ing nguni putraning Prabu Yodrata ing Magadha kang lair saking Hispasti lan Nariti lair amung sepalih-sepalih binuang ing madyaning mana datan pecah paran dene kumedhut maweh daya nuting gesang. Thank you.
kan Tuhan rimang lerenot tanpa kanen yang tan tulusok mengusang yahutomot coro sandung siang kerapo lah lain sagat panuks maning jajal laknan rokau laku kabeh weh rokau lo kabeh wonten wonten timbahan kang ngandika sinuwun Joro Sando sinuwun Prabu kupinge padha bosok ora gelem ngrungokake Ningklok! Ningklok! Hei! Hei, Jor. Singongkon dingklok kue sopo. Hei? Singongkon kue dingklok sopo! Aku mongkon poro kakulo. Poro prajurit ketibal ini, hei? Ini, yang pabunten. Sinubun. Sopolo. Lonten dawuh pangandika katiparan pawartani lho eh awit pangestu paduka sinuwun raharja swan kula namung bekti kula konjuk wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Joro Sando yo panjur kumara kawulamu kabeh apa padha sumuyut marang panjenenganipun dalah nggih siang pantarane ngratri para kawula tansah sumuyut sumungkem wonten ngarsa paduka mboten wonten ingkang cerah sedaya amung nenggo dawuh paduka kula bagus bagus ngono kuwi sing tak karepake eh ento wis gelem melu panjenenganing sun nata ing magata ya kudu manut nggih istaken dawuh belanjamu tak undhaki wah dah iki ngaturaken panuwun nanging kula tansah nenggo-nenggo dawuh paduka benjang menapa anggenipun badhe ngelar jajan malih nelukaken para ratu sewu negara. Yo. Pancen. Pancening pengangen kuwi sing tak kontho nanging kuwi menengo dhisik. Lermo sawetara. Leren. Istaken dawuh lon. Amso lan Dimboko. Eh. Nun kula wonten timbangan ing dawuh sinuwun Prabu. Kadhi parang jejibaniro minangka dadi pengareping para prajurit. Ayo nggih. Sinuwun Prabu keparang matur wonten ngersa. Paduka sinuwun. Sak sampunipun latas angin teluk dateng paduka. Praja latas angin boten wonten kekirangan kecingkrangan bab menapa kemawon malah sedaya sumuyut wonten ngarsa paduka iya lajeng para kawula para prajurit menika boten wonten ingkang nguciwani bagus nenggo napa ingkang dados dawuh paduka iya bagus menika paduka badhe ngelar jajahan malih cekap kula lan wadyabala kemala paduka lenggah ingkang prayoga sinuwun yo pancen padha lantip kabeh apa kang dadi jejibaniro padha bisa merantasi bisa ngerampungi mboten kata lumpen sembah kunjuk ngerso paduka sinuwun tak tombo nonton situasi nonton kira-kira Hamso Dimboko oh Dimboko panjur sejibahanmu apa Hamso pareng matur sinuwun
anggenipun kawula menika boten kekirangan boga tuwin wastra. Namung sedaya kawula menika sumuyut wonten ngrasa paduka. Boten katalumpen ugi kula ngaturaken sembah sungkuming pangabekti mugi konjuk wonten ngrasa paduka sinuwun. Yo wis tak tampa. Moro kepenakno luwih dhisik kabeh. Eh, dene iki wis taen dawu. Pali marang sering sira sepolo. Eh, kula wonten dawuh pangandika sinuwun. Yen to kabeh para nayaka praja prajurit wis padha siaga, wis padha samapta. Gari jeneng sira. Jeneng sira kang dak sampiri jejiban. Endi negara kang bakal diblengket? Ono papan ngendi wae matura kang trewaca. Kula kinten sedaya sagedipun blengket saged kasil lan kasembadan namung namung kula kepareng matur. Yo sinuwun Prabu Jarasandha. Piye? Sampun ngantos paduka kumawantun blengket ngelar jajan wontening ngamarta lan Kurawa. Sapa iki kula menika namung ngemutaken menawi Ngestina ingkang dipun ratoni Duryudana menika wadya balanipun kathah ratu tetelukanipun kathah mesti badhe mbelani kalian gustinipun ing kengangka kalih para Pandhawa. Pandhawa lima menika kasektenipun linangkung bebasan kedunging kasekten sendanging kadigdayan ulekaning jaya kawijayan jamak mawon manungsa. Manungsa kemawon boten wonten. Dewa kemawon tintrem kalian para Pandhawa kepara. Pandhawa menika asring dados jagoning dewa. Sinuwun. Pramila sumangga ndaratur kula sampun ngantos paduka ngelar jajan dateng ngamarta inggih para Pandhawa menika. Wis. Wis leh muner wedhek kok betet sewantun jagung wis. Wis durung. Inggih. Yen durung bacotna tak enteni tak rungokke. Kula menika kaya kupingku wis pedes kena lombok abang cacah sewu. Amung cangkemmu. Cangkemmu kang ngias marang panjenenganing sunan. Mboten ngaten sinuwun. Ananging menawi ngantos paduka alit sakit ageng dumugining pecah kula ingkang kecalah. Cukup. Dumun tapler kinetap. Supaya yasinipik kumetut padon ning lati krot-krot kanang waja. Ing wektu dina iki panjenenganing sun ora butuh ular-ular saka sapa wae sing baku kowe kabeh kudu padha gelem gelem manut apa kang dadi sediaku kepengin bisa dadi panguwasa ana ing jagat raya. Ingsun bakal nganakake sesaji kala lutra. Nggih, menawi mekaten kula jumurung namung nderek kersa paduka benjang menapa bidal sampun sawe goeng diri saka gati sinuwun. Dina iki budhal. Rada mentap lirik netap. Raja dawuh papa iku akan dawuh. Jek lutra.
hidup nyomangolo cokro sang noto sikro hanggelar paris nyabuciku molong dampya kumrakut lampahin narung kerapyak watang hang kundung kumelar ngebaki Ah!
Bagus. Wis yoga kabeh. Lumat sono mak kita-kita. Adio.